Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku sedaya sing dirahmati Allah. Lah pada kesempatan yang berbahagia ini aku izinkan untuk mengeplok ya. Monggo. Loh, Mbak Nik bakul jajan. Nggih, monggo. Bu, enten Mbak Nik, Bu nganter jajan. Pas hari ini Senin 17 Agustus Dirgahayu Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75 tahun. Nah, wes pokoknya masih kembali bersama dengan Mbok Barungan alias Mbok Endah Ratih Putri Kembang Suri Koyo Patek. Lah ki engko acarane ning kene, guys. Loh, ning kene engko. Jadi, wes muga-muga engko ya acara berjalan dengan lancar. Wingko bersama dengan Rijalul Ansor Kecamatan Sambong bersolawat bersama ya toh. Supaya negeri kita tercinta iki cepat pulih dari apa jenenge keterak corona, selalu aman, terkendali, masyarakat sehat wal afiat kabeh, dijauhkan dari sengkokolo utawa mara bahaya. Yes. Sik ya lur, aku tak nyoteng ibuku. Oh, nggih jajan. Lah iki mengko nggo acara iku. Nah, setiap warga kuwi di jaluki tolong untuk membawa kardus niku 4 nggih Bu nggih. 4 kardus berisi kue-kue lah. Lah iki ibuku pesen ning gone Bu Nik. Nah, iki kue-kuene enak donat. Enten makanan enak-enak. Enten kukis lah. Niki lemper-lempere jene kresek. Niki omahe gedhe. Niki dadi setiap warga, setiap kakak nggih Bu nggih, setiap kakak niku mbeto. Sik dicicipi sik carane. Bonus niku. Yo yo kudu. Bismillah riyen lho Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin ndak lanang ndak. Ndang ndak iki ndak. Dadi engko di apa nggawa patang kerdus ngono. Isi jajan-jajan. Seblak, Dok. Seblak ya apa, Lek? Mi. Oh, halo Lek Sum, kok bersolawat ya Lek? Jam-jam 12 jare Lek, bar dhuwur menawa. Mbok jam piro arah aku? Mbok jam 10, mbok jam 11. Lho iki jajane. Kedua ya, enak. Mak sedoyo niki, jos-jos kabeh kok diwadahi teng kerdus engke. Dinggi acara mengke siang, nggih. Matur sembah nuwun niki bajune diparingi saking Mbak Yunita. Pro dadi tak pakai ngeplok Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-75. Tetap jaya Indonesiaku, merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka. Ayo lur, saurunge kingko budal bersolawat bersama ning gone pendopo, iki sayure ndek wingi sih. Sayur tahu karo iwak pitik. Lah iki tak nget, engko garek numbaske lontong. Ki engko ape gawe botok nek sido. Lah. Pancine anyar. Matur nuwun ya Mbak Alin, pancine tak nggo nyayur. Nah. Intan. Wis ndang mandi nek tak gekno kopi. Apa iki? Kok iki lho selawatan ning gone pendopo. Tuku ketan ning prapatan balian romantan podo karo mangan jangan nget-ngetan. Dadi balian karo mantan iki podo karo mangan sayur oblok-oblok, guys. Ngono lho. Oke, aku tak ndang siap-siap budal melu bersolawat bersama. Sik taruh sik toh, setan. Anu yo kuwi terno karake karak. Lho, karak iki karak sego garing sing wis dipepe. Karak kuwi terno ning gone Mbah Mi, Mbah Farel kuwi kan bebeke akeh. Wingi golek rene njaluk karak ngono lho. Wes dang mbok terno alon-alon. Nggih. Iya. Lah nek dijawab ora dijawab dijak omongan Ibu. Heeh. Nggih, kan ngono biasane nggih. Heeh, ngono kuwi piye? Hati-hati metu pinggir. Atau pinggir loh.
Jenggurut ya, wis bareng ngopi ngono lho ya kok. Wis. Persiapane bersama Mas Sobirin dan kawan-kawan lho mempersiapkan kanggo acara iki engko. Acara jam berduhur lek Sobirin nggih. Nggih, jam 1 nyampe jam 4. Pokoke padha ngumpul kabeh iki engko ning gone Pendopo Kendilan. Oke. Lah, iki engko nganu guys, jajan-jajan iki diklumpukno ning gone daleme ibu iki sing ngarep iki. Jadi kok para warga yang disuwuni sumbangan jajan-jajan patang kerdus kuwi kok dikumpulke ning kene. Dikumpulno ning kene kok acarane kan. Ning kono sedhi longkas iki, sedhi longkas acarane berlangsung. Dicoloti kucing ambek dicoloti garangan. Jadi iki wis padha ngumpul. Sedara apa saudara-saudaraku semuanya iki lho ya. Sumbangan snack saka warga sak dukuhan iki kanggo berlangsungnya acara iki. Iki ono sang uli, jeruk, jambu, terus iki jajan-jajan. Gotong royong podo sayur rukun ngono. Ya kan ya? Disapa pemirsa. Assalamualaikum. Nah, kon jam salen maca lho ya, mbek Sela lho ya. Wis ngono. Nggih, Mbah, Mbah, salam mriku, Mbah, nggih. Matur nuwun nggih, Mbah, nggih. Matur nuwun, nggih. Nggih disalam mriki. Nggih, dah, nggih. Lho iki podo berbondong-bondong ngeteri dalem, Mbah. Nggih, mungkin ditata disalap teng piring niki sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbah, sumbangane jajan-jajan. Nggih. Pripun, Mbah? Sampe umbenan jajan tok papat. Oh, nggih, mungkin ditumbaske nek minuman niku mengke. Nggih, saking panitia, Mbah. Nggih. Lah niki nggih sampun. Pripun, Mbah? Nggih. Dereng mengke mriki mengke sekedap meleh. Tapi nyuwun dok gluduk lho jenenge dok gluduk kas kadhe ingi, Mbak. Jaluk terus lho. Mbak kule ayune, Pak. Iya, sesuk nek gawe tumbas neng. Wong senengane dok gluduk ngene iki karo ngopi, Mbak, sami. Lho, Mbak Yu bergek kopi. Kopi. Mbak, kopine sing beli leh tan. 5.000 wis, Mbak. Iya, yes, 5.000, Mbak. Ya tan paring waduke. Metamet. Karena Mbak Yud bilang apa Tan? Makasih Mbak Yud tuh untuk duduknya sentuh lagi Mas Ayah mantap cek satu coba cek satu cek satu cek satu kurang ngerti tak kira sampai coba enek mas napa nih gini cek satu just tenang nih gini mas napa ngerti saudara-saudara ternyata kuwi vokalis iki ana Mas Napa Napa Adrian iki mang ucuk-ucuk ape tak arep tas kelok enek Napa artis Bollywood tak ngono wae sukses selalu muga-muga acarane berjalan dengan lancar lah kae alunan sate ternyata yang merdu dan indah apa artinya sebuah kemerdekaan dan kemenangan bila hati masih terjajah oleh sebuah kenangan. Ya apa tuh guys? Ini aku tak langsung nyoteng Mas Napa dan teman-teman yuk guys yo. Panas ter ini. Semangat.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim laulaka ya ziyata wujudi mata'ala hashi wa la wujudi ya ziyata wujudi mata'ala hashi wa la wujudi wa la sallam tambahan kerdus soalnya sing teko iku alhamdulillah wae. Dan ternyata Bu, sing Ibu sing dadi vokale iki Ansori ternyata Mas Napa, Bu. Mas Napa koncone Mas Dimas iki lho. Oh, lah meskipun dekne kuwi polahe kok jiaran dor tapi dia itu dalam bersolawat suarane ya Allah. Hatiku sampai tersentuh. Terngiang-ngiang begitu merdu. Lah kae suarane Mas Napa. Napa Adrian. Guys, iki suarane Napa Napa. Nggih, kancane Mas Dimas niku lho. Lho iki sampe ngadei jajan, guys, dinggo suguhan iki engko. Kae Intan, Intan yo melok kae. Intan melok ngenteni jajan kae. Tan. Oh, Intan kae ngenteni jajan kae bagian ngenteni jajan kae. Oke dino iki soale tamu-tamu undangan wis mulai bagi. Lah iki bagian anu ngater-ngater snack, bagi-bagi snack yo kan yo. Dadi wis dongane wae muga-muga, muga-muga acara selawat bersama Ansor Kecamatan Sambong iki berjalan lancar. Wis muga-muga Republik Indonesia tercinta ini kedepannya lebih piye yo rakyatnya lebih makmur-makmur, ginu-ginu, sehat-sehat, koronane dan podo muire kabeh wis bisa beraktivitas seperti biasanya. Ngono lho yo. Wis iki aku tak mulai apa jenenge? Tuku paketane. Iya wis tak paketane entek yo. Aja mbok ngomongno ning kene tok tang rahasia. Kok iso malah mbok tekokno mbok kandakno tuku paketan. Yo yo wis menawa iki rahasia. Iki Zuzu, si toko ini, iki menutup si acaranya ditutup, dia mampir dibuka ibu, saiki ditutup. Wes aku kabeh wes yang podo nyukrep channel anakku, ya toh. Mugo-mugo diparingi sehat walafiat seger waras, wes toh. Ngono wae, iki aku wes penagage, apa penagage nih gue acara kui bersolawat bersama. Wes Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-75 Merdeka! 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 Wassalamualaikum.